Sik. Ini nomor kae metune piro ya? Pernah iki 57. Wa aku 53. Aduh. Lopot kaya gini. Jane wis sithik maneng metu. Saiki kudune turu sing barang gaib sing kono bukti nomor iki. Nyepi apa priye? Apa basa iwit kae jare mitos iki nek wit sawu apa sirsake ana nomor. Ah, tak golek ah. Laku sapa ngerti ana wong wedan ori jaluki nomor. Wah, cocok. Wis saiki kerja golek kerjaan angel. Sing penting luru togel sekali tembus sukses. Mantap. Wes calon iki metune 57. Aku 56 53. Waduh, saiki metune piro iki? Apa mbangane 00 iki? Saiki nek tak 00 tak tambahi 9 gurine. Wah, ngesuk 09 iki metune. Berarti 7209 iki sesuk. Wis sip. Nomor. Apa ngerti? Oleh nomor. Sapa ngerti ana wong edan. Biasane kene iki ana wong edan lewat. Ning ndi ya biasa ya. Biasa iki ana wong edan ning kene iki. Biasane wong edan iki nek nomore dijaluki jitu iki. Apa kae po wong edan pokoke kok. Kang, takon nomor Kang. Takon nomor Kang. Ikut Kang. Ikut. Ikut Kang. Kang ikut. Ikut Kang. Wah, beres ki jeli nomor ki. Mau lagi nomor Kang, aku kuwi Kang. Takon nomor. Piro Kang nomor Kang? Kang yo nomor. Gue togel Kang, togel. Telu. Arep piro Kang? Tawa. Mantap. Wah, cocok ki. Yang penting oleh takon ngomong. Kang, suwun Kang. Oleh nomor. Lu songo. Oleh nomor sugih. Masuk. Pak Ustaz. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, apa iki sing darani jaman edan kok iki? Golek nomor, Pak. Wis tuku nomor wis. Iki jalur Medan Pak kan nomor, Pak. Astagfirullahaladzim. Nomornya terus songo, Pak. Mantep. Telu songo. Aduh. Ya Allah. Apa iki sing jenenge jaman edan apa kok ngandelke nomor, Pak? Golek duit kok ngandelke nomor ki piye sih zaman saiki? Tur kerjaan ki ora nemu, Pak. Ya Allah. Lah piye Pak Yai? Zaman 2020 ki akeh wong di PHK, akeh wong dipecat kerja. Yo ki dalan dijine luru nomor saiki. Yo iku zaman saiki sing jenenge ujian kuwi pirang-pirang cobaan. Iki nek dipecat ora ana gawean, kuwi lagi diuji karo sing gawe urip. Oh, nggih Pak Ustaz. Lah nek dia diuji karo sing gawe urip kuwi kudune sabar. Oh, nggih Pak Ustaz. Nah, Allah wis ngenahi langit lan bumi, ngenahi udan, ngenahi banyu. Kuwi kon golek rezeki, kon ikhtiar. Berarti kabeh iki nek awake dhewe wong Islam kuwi kudu
apa arane nindakake perkara sing pas karo aturan Islam. Jadi Gusti Allah wis nggawe langit bumi, nggawe rezeki pirang-pirang. Kita sebagai wong Islam kon golek rezeki sing halal nek kita wong Islam. Judi kuwi apa arane permainan sing diharamake dening Allah Subhanahu wa taala. Mulane aja pisan-pisan dibalani maneh ya kuwi sing jenenge judi. Soale judi niku hanya menjanjikan tapi akhirnya akan menyesal. Aku cakokan iki salah jalan ra ini. Ya saapi-api wong nek wis duwe kesalahan sing akeh ki nomor 1 tobat. Nggih Pak Yai. Tobat ki nomor 1 wis ora panbalani maneh. Nggih Pak Yai. Ping pindhone berusaha nindakake perkara sing apik-apik. Nggih Pak Yai, berarti iki salah jalan iki Pak Salah Yai. jalan suwe wae suwe. Pak Yai, Suwe wae. aku tak dadi wong bener. Tak maring Gusti dalane sing ben bener. Kesuwun Pak Yai nggih. Waduh, tobat tenanan yo. Pak Yai, monggo. Tobat nasuha. Insyaallah. Soale tobat ku ana loro, siji tobat sambel, nomor loro tobat nasuha. Nggih Pak, Tobat sambel kuwi anggere wis pedes engko pedes ilang mari tepo mlaku meneh, jalan meneh. Lan tobat nasuha sekali tinggal terus tinggal. Nggih Pak Yai, matur suwun Pak Yai. Wis, muga-muga dadi wong sing apik ya. Amin. Monggo Pak Yai. Yo yo yo. Waalaikumsalam.